Biasanya nak ambil cacah ngantek maghrib nak. Ngocor. Terus bad mood. Panas loh. Tak dulu aku numpak kok telek. Sampai kabel loh. Bocor bocor. Nanti iso bocor memang pola piye lek. Iki kelebihan muatan. Oh, lha yo wong Pak Rara mangane akeh. Kok nyalahno Pak Rara. Lah jare cacah ngono. Wong kabeh mangane akeh kok. Sipo ngono. Dek malah turu. Turu. Apa ora budal mergawene apa piye ngono. Ada wis do ning omah iki. Ada wis do ning omah iki. Ana sing gocor dene. Ana suara dari gocor. Lah kok lambian. Lah piye? Dan tuh wong betar iki muatan kadang wong 6 sambat jane bener mau. Pak Rara lu mentol, makanya lu agak bodoh. Makanya Pak Rara pake tenang. Kiwo soalnya Pak Rara ini kiwo, ini bocor, kiwo bedos. Yes! Lagi gak mergawin yang dikong sama dek turu malam. Mau di kongkong nyantai ke tak merem sedih lo, ngantuk. Dia mangi tekan rumah arah ini bad mood. Roh ya sampe anak bad mood ngunungi modelnya biye. Paling dilongkas tekan mulai sampe anak. Lah beneran. Beneran ya. Beneran tekan. Ya aku boleh ngomong pura mas. Oh, boleh ngomong sama. Iya. Resiko pura. Ora, ki tenanan ki. Percaya mau. Gak gue aku, gak duwe. Oh, do, aku yo ora iso. Aku gak bakul loh. Yo, aku yo ora iso. Aku boleh sabuan. Kena otak. Pak Kadi koin. Akhir ini yang Pak Rara ini. Pak Rara kok boneka santet. Aku kecut aku. Ambil mau beratus. Cih. Serius? Nega kyo? Iki sampean kan ngerti nek sesuk iki Mas Dimas ulang tahun lah ya. Iya, alah lah. Tembok kayak sekitar meh, neo lilin terus blek ora iki. Katrok wis ra usah. Aku ki omongane aja diselaki sik kok. Urung bar. Kok so iki dadi iki? Sutah. Aku omongan ora barbar aku. Iki ndekne ki ape tak kei kado. Aku wis ngrencanakno iki wis ket suwe. Ket tanggal songolasan aku masak. Songolas lu lagi di ini. Lagi lu tanggal piro? So iki tanggal 24. Iki ceritane ndekne ape tak tukokno. Ki ape tak kei hadiah. Hadiah apa? Jadi ndek iki wis aku yo. Kenapa? Kenapa? Pengen Ari, gua pengen karaoke neng SA. Ora cong. Apa? Aku pengin tenanan no. Pengin tuku bareng tapi larang iki. Apa? Lah yo iki ape tak tukokno. Aku ceritane iki wis golek-golek iki aku yo diwangi Mbak Puspa Mas. Jek jenenge wong iki. Iso lah yo kudu tak apa? Itu aku. Dewe tak tukokno kuwi aku. Dewe ditawur yo. Aku entuk ning meneng ape apa jenenge? Aku entuk ning daerah Serpong, iya Serpong. Bintaro. Ora aku kok. Sing laka lah. Kereta api. Kok sok tahu. Modele sok tahu aku ngomong apa. Maksudnya ke Bintaro paling. Yus pokoknya kuwi. Lah aku kuwi untuk soko Mbak Puspa, Mas Dadu, wong-wong pemirsa ning Jakarta iki tak jaluki tulung tak kongkon goleki bakul di apa bakul baju macam. Kuwi. Terus akhir itu. Dan ini tahu nyepil-nyepil ngono pernah emang mana? Nggak bisa kayak story lo. Lah yo dik niki ngomong tapi larang nih. Nggak cerita ngono ya. Lah yo roh dhewe lah mesti aku mbek Mas Dimas lagi bar tuku kuwi. Nek bintar iki dhisik pira regane? Kalau ngake nek bintar teh pit mak sak juta nang ya to. Sak juta iki kan kecentok kancaku dhewe. Iya. Nah, wong kene pira sih kok? 500. Yo sak juta nang kene matane. Lah iki aku untuk rego kuwi 7 juta. Larang. 7 juta. Tapi kuwi jarene kan apa jenenge aku duwe pemirsa sing iso tak kon ngecek ning lokasi le. Lah kuwi diceki jare wis apik ngono. Maksude iki lagi cek perjalanan, masalah iki cek perjalanan dan
sakjane iki wong iki ngabari Mas Yodik bumi. Iki tekone sesuk. Lah ternyata malah dino iki teko, makanya aku bingung. Lah kok bingung? Lah aku kok piye nek teko ora ene sing ngewangi. Iki kan mumpung ene sampean. Lah yo iki aku crito. Yo kok mimik tok yo ning kene iki. Kok ah iku dulang. Nek iki kan dijari. Teko dino iki tekan. Teko Kedung Tuban iki mang. Darah delok engkas ya wong dik mangi. Iki jam berapa? Nah hari ini dik mangi jam si Jiri Rong lho. Saya iki jam berapa? Iki jam luru telu. Lurus seprapat. Lurus seprapat. Jam kok lak sampe 10 menit. Oh. Ya berarti yo delok engkas iki. Engko nek misal teko aku anu yo, ewangi yo. Iya. Tapi dia ini kamu tenang dik. Sik. Piye? Ewangi ini cemplungi kolam kok aku. Sopo ni? Mas Jiwa. Tulung ewangi kuwi lho nganoni betore ya Allah. Maksudnya ngombah. Cemplung noe jadi ya Pak No di si. Temen lu sih lo. Aku jadi kopior tenan ya. Aku ngerasa ono pecah-pecah iki ki aku. Maksudnya ngedono. Ngedono. Iyo iyo e. Kena stres iki mau. Stres. Iki ki dene gak ada nek tak tokno soalnya aku ki wis golek-golek iki ki kan tanggal 19 kae. Lah iki kan yo golek le. Kok terus ngono kejutan ngono. Aku mau nenek sandiwara nangis, sega aku. Napa? Nek aku gak nangis. Iki nangis lho. Lah iya iki nek sandiwarane aku gak. Nek nangis no. Oh iya. Tiap ana nek nangis. Piye jejale nangis baleni? Dicetot. Ora iso aku. Be kurang seru. Aku ora nangis, Be. Jembri wong. Oh iya. Ora nek poser-poser. Wis iki berarti tak telepone neh wong njejal. Yo tekan ndi? Engko terus nek wis cedak engko aku tulung anu kancani yo. Iya le. Oke, sip. Cus. Teko, Mas. Oh, sik ini. Ini, guys. Ayo. Ayo. Ada ngora, Mas, tapi, Mas. Bisa lah, tak koni lah. Teko, isi yang hijau, kok, ha? Iya, pokoknya. Jadi, ini kan telepon. Wes, nganu. Kosong. Lah nemu balik. Orang makan kucing. Makan kucing. Makan kucing. Iki apa semen iki? Iya. Iki dhewe metu jalan. Dijajal waktu bae kok ngomae. Kan rasa teko lokasi. Tapi Mas. Woi. Jempok Ruby. Dur, ceng dur. Aku ingin nganon iki Mas sama. Ya Allah. Nyang-nyangan karo gakule sak uwan wen Mas sama. Ya kan gak mudeng barang apik barang ora ya nek wong wedok kan sing didelok kan mok. Apa jenenge nggih bodine nggih. Maksud e ki nek ketok apik dituku. Apa jajal nek misale nek rusak-rusake apa-apa aku diseneni ya. Ya langsung tes engko. Maksud e kan iki yo mbok nggo armada no lho Mas. Bitor kan nunggu sene. Cilek itu mari porong kok meneh-meneh. Aku pengen Suryo. Apa ya? Kepo ari piyuke sak idik no lho. Kepo. Oh. Rene anyar kok. Oh, jerone ngene. Wah, iki iso digowo wong 12 iki. Kalau bale kok pengatem. Sikoke normal. Ya kira-kira standar piye? Iki sikoke normal pura yo. Normal lah. Dijal tak cocot. Modelem e, blorot engko. Ora. Wes. Wes praya yo kok sawi men. Aku ngrasakno ki yo slememet ngrasakno bocah iki. Bo jajal yo nek engko nang. Ala modele kaya modele kaya cacingan ngono nek ngencot-ngencot ora niat tok. Engko ngrubyog. Ayo langsung ae. Iki piye wonge piye? Dicemplung ngendi? Dorene. Cemplungno. Dorene. Digeret. Eh? Dorene. Iya le, tapi ditengok. Cadak. Tapi api tenan iki. Iki jenengan Dik, wau OTW-ne saking jam pinten, Pak? Jam wingi sore, Mbak. Ndek wingi sonten. 2. Wala jam iki sampean butuh napa? Glegore, Mas. Papan ning ngono. Papan. Dadi nggo kiwa tengene iki nggo medun. Nggo kene. Lah enak ora? Enak. Iki untunge. Dile ciko loro iso. Loro iso. Opo kuwi? Iso. Sak kene. Kuat. Kuat ora tenan lho, Pak Rara. Jebul. Gak jebul. Iku abot lho. Telung ora. Aku untuk rego apa ndek? Dewe. Aku untuk rego 7 juta, guys. Sam. Jarine iki piye iki wonge?
gudak nih. Wong iki tangek nosek ku cah kuwi nek anggere wis turu mesti tanginane angel e. Langsung dekong ae lho tuntut. Ngono yo. Berapa po? Berapa? Aja tapi nyawane ngesakno iki Mas. Bojoku iki men mbok loro ae. Men mbok kelaran nek mobil iki. Nek enak kesrone tokor. Alhamdulillah guys, iki guys. Wis teko. Sing asli iki ngabarine sesuk soalnya kan ambek golek penumpang liyane ngono kan critane. Ambek golek tumpangan liyane lah kok iki ngabari ternyata mulai balike dino iki. Ya wis eh. Andang kan kuwi? Eh, andang. Dopo? Lah iki nang andang. Langsung tak ngekno ngene gak apa-apa, tapi alon-alon aja banter-banter. Aja brutal lo nek nangekno aja brutal. Ayo, abang lu kok gak? Magawe. Sakno ya Allah di. Wes ah. Eh, ben ya delok sikile kluk jecek bungan. Sandala. Eh. Oh, wes mulai. Ra mendekat. Gawe. Ya mana ben turu lagi. Sak si hutan, guys. Tak ngono. Biasa nek tak. Ya Allah, sak no turu-turu iki dipangeno langsung iki. Menang yang jajal ini piye? Alhamdulillah yo. Gue bojoku, guys. Apa? Gue apa? Alah langsung padang matane nek mang kaya kelilipen. Apa kuwi? Lu di basno. Nek iki regane pira? 7 juta. Lah larut tebu di basno. Lah malah golem nek iki sing 10 juta golem kan. Matane aku iso to iki tapi aku gak tau iki Mas. Unggahke, Dor. Eh, unggahke. Tak tarik. Golem dhewe iki anu kan, sing rupane biru kuwi kan. Iki beda sing duwe gak padha kok sing sampean. Jadi ceritane iki aku golek dene golek dhewe ngono Mas. Igonku. Wes ayo tak guno. Oke. Oke. Dadi rayen. Are you ready? Wong e yo bendang kerja. Oke, ayo. Ayo, ora sak seret. Iki apa acara apa? Kayu. Natal. Penatal. Lah Mas gula buat lo. Kowe nang kene sih aku tak cukup kayu. Ini acara apa? Ya kamu kan hasil ulang tahun. Eh di anjay. Beri pakan kucing. Jadi ombe ini lem sak. Sak itik lho lem. Ini kita merusak suasana. Aku tak jukuk kayu kek yo. Ayo. Aku soalnya aku gak. Ini ulang tahun. Yo gak apa-apa tak tumbes no iki ngono kan. Iki ya Allah, aku oleh cerita para perjuanganku ngentono iki. Ceritane aku iki yo. Jalur tulung tak puspa. Jaluk tulung Mas Dado, wong-wong sing Jakarta Mbak Puspa kan yang anggen golek apa-apa kan pinter lah itu. Aku tak jaluk tulung. Wis ora digateke. Wis ora digateke perjuangane. Ndak oleh ngono kuwi. Tak umpuk nang kene. Iyo diterungono sik kok gak peduli be aku. Yo ngono akhirnya aku untuk kontake sing iki. Orang tiga tak. Tapi saya lagi yo. Kamu berapa? Kamu kasih satu basi dari beri. Lah, cuma kali di ruana. Terus berku ya hire. Iki alhamdulillah ngepasi. Iki pemakaian pribadi tu. Kan gak jangan nare. Barangnya ni, ini api. Juga ro aku pokoknya uangnya ini nawan ini iki rupane oranye karo biru lah. Sing biru kira-kira 10 juta.
sing oren iki regane iki piro ndek iki? Sing oren iki regane piro ya Mas? Yo 5 juta piro ngono lho Mas. Lah. Wah. Sepuku aku iki. Iki sapa sing gelak? Terus kasih. Bakalan gak panas. Regane kan untuk 7 juta aku sing asli iki 7.200.000 Mas. Terus tak nyang-nyang gak olah-olah tenan megakno jarine normal opo-opo makan kabeh apa sih kayak video yo nang. Gimana sing ngirim aku kae to? Tadi iki biyen kita kae, sing ngirim Peter kae kita. Iya, iki kan aku guru-gurune ro yo licin kae, licin iki wis tak gak kerja sama iki. Ngono. Panas iki Pak Kes. Gak kudanen. Asoh. Pak Rubi. Pak siapa? Pak jare Pak Cina jare. Makasih saya Bu ya. Cukup. Jadi Pak Tan, tadi gak bakalan ireng meneh. Aku dulu gak sih bilang loh, Guys. Ya ora, iki bilang dari. Ora perasaanmu ngono iki piye? Seneng ora? Yo seneng, Guys. Iki di luar ekspektasiku saya. Ya berarti iki dirimu tuh memberikan aku itu kan aku selama ini janjiin PS. Ya ora. PS 5 Mas, tak janjeni iki mulai saka saurunge lamaran kae ngantek saiki. PS 5 terus iki mantu kono iki. Ya wis aku mergawe mbek kancakan saiki ngene lho. PS saiki nek tak tukono aku jane insyaallah mampu Mas, tapi iso dienggo mergawe apa ora? PS ya anggo kesenangan dan kuwi ora mesti ora di setel bendino le. Mergene klenderan ya. Lah. Aku. Yo. Terus dekne duwe kepikiran iki Mas yo, dekne nane kan dekne gawe-gawe status kuwi kan. Yo. Aku oleh ku polah ku budiku. Parang. Nek ora percaya. Aku tekok Mas dicoy. Lah yo nyatane aku iso entuk sing regane rondo miring. Dekne iki entuk cerita aku Mas nang bengi iki. Bajai terus sing di-scroll ku Mas. Wis lali karo bojone iki wis lali guru-guru. Ndek iki takon aku. Aku melu golek-golek ternyata Dimas Zainal bergabung dengan grup ini. Melu grup bajai. Nyatane yo ora iso ngentukno. Berarti ayo pinter aku. Iya. Cek. Wah. Padahal suwi menjaga, Dar. Suwi. Hei. Jage. Senenge iki. Iki wis nganu. Wes ngalamat lali iki mbek aku iki. Lali omah, mergawe lali. Aku pokoke jang rayet sik. Pokoke Mbak Ebar ini, Mbak. Mbak, aku ditukar, Mbak. Ya, Mbak. Ora apa-apa, Mbak. Ajo. Gagyo. Ya Mas, kelem. Gagyo. Bro. Aku ulang tahun ditukar aku. Mayet. Mayet dari. Wah keras ki. Yo story ini toh. Nah. Allah kebetulan. Aku itu kan isi rosokan. Lu rosokan opo iki apa ya? Kuat Mas. Allah Bu Akbar. Pripun? Napa neng? Bajet. Armada perkontenan. Allah. Mas Bu. Armada perkontenan Mak Mas. Enek. Acaramu tak carane sapa mau? Iku bae dah. Aduh. Apa Mas? Iki piye? Ojo mbok kon ngecek ngono. Nek ambek kanca-kancane iki ben enek pembaruan ngoten e, Mak. Lah niko ndek mangi mulai moro-moro langsung muring-muring kesetanan, Mak. Sebab e konoane bledos. Bane bledos. Niku Peter, bane iki bledos gara-gara kan kelebihan muatan, Mak. Lah iki paling disani wong 6 ngono ya iso. Aku pinter pernah mak kalau mak. Mungkin jenis. Ini kok digantos stikere BJ Mpok Damis. Mpok Cino. Mpok Cino yo. Lho kelakon yo Mpok Cino. Ayo ngerti lagi deh. Terus yang soalnya gak bisa numpai. Soteng dor. Soteng kamu yo. Ya culik culik. Tapi tuh kurang. Aku kurang anu kuy. Dipakani lah mawon. Ayo. Ini jeruk. Ini kontol ini. Eh, gak cocok. Ini remeh. Susah para mamanya. Makasih sayangku ya. Aku mau ngidam-ngidam. Tapi ini malah di luar ekspektasiku sayang. Baju ini tak dulu ini panjang ini baju ini baju-baju pemakaian ini kan. Setelah karu-karuan ini tau. Rupanya itu tau. Tapi kok tak dulu ini mau kocik api kabeh.
Iku seriperan juga. Aku juga rom masih gigi capek pora. Wangi ngomongnya ape? Muka-muka yo ape yo. Roh dewi wang wedok nek tuku gigi tak karpe. Awas lo. Karena ngerti, papa nih, yuk. Bisa, gara-gara. Mak, jenengan ampun temeriku, mak. Aku di, gue kuat murah ya. Mbak, jeneng beri, mbak. Tahan lho, mas. Aku tahan di rene, mak. Tak rontok ngaduh aku. Awas lho. Rene mandi. Mandi. Kalem, bos, ayo. Kalem. Kalem, ya. Lanjut. Anak Siki, sekarang anak Siki. Iku bane sing kene lho kurang lho. Awas lho. Sik. Alon. Aja kono las kene, Mas. Sampeng iki yo. Lah. Iki sore entuk guru sapa? Ya ayo. Ayo kalem-kalem. Angkat lho anune lho, Mas. Apa? Ini to. Enggak aku mundur bae. Enggak, langsung. Kira emang iki aku kocokan. Iya, iki kan ditahani, wes. Kene guru tahan, Lek. Tahan nih. Ini bakalan rame guys bendino nih. Jadi aku nukokno iki yo, nukokno bojoku iki semata-mata ben iso dinggo perkontenan juga mate ngono guna moto ape tak nginget-nginget. Ya Allah ya Rabb. Jadi benar madan iki ora mbok tutur tok guys. Lho nek ndek baje ngene kan iso gawe konten lho. Sak cepu iki mok Dimas Zainal dan aku sing duwe. Boten ngertos kula. Nyatane nggih saged iki. Lah kula dikirimi tiange niku emak sing kula tembasi. Niku moro-moro nggih langsung angkruk-angkruk teng dhuwur iki mboten ngertos prosese ngeten iki. Kula nggih mboten ngertos eh. Terus. Kok kamu mundur? Terus, kapan? Tolong. Aku kok rep apa? Iki untunge ngepasi pas bocah-bocah ruwet iki padha mlebu gawe iki. Wis sing arepe. Eh, ban tengahe tambahin ah. Aduh. Kok melok wedi ya. Yo. Bali tengah wis pas. Pas. Bali kurang. Bleset iki bro. Madep-madep. Iki bleset pinggo. Kuwi bleset kuwi ibane. Gejok iki gejok, gejok mendhuwur ngono kuwi. Guri aman karek ngarepe. Sing aman.
Alhamdulillah ya Allah. Lagi kau nak kena kau happy ye. Apa ibu kau so adu aman lagi ojo bahas urut. Ibu urut sini ye. Kata kau ni. Kosek. Ayo melaku. Balik no kayu se. Alah. Alah alah. Alah lain. Marok. Digi panu e. Ayo. Apa kuwi? Lamu ngangkat ya. Oh, yo ora ora ora. Ora yo polae kok jeren. Niki jenengan muat napa mawone, Pak? Bahan ini Pak Ganjar Pranowo. Niki. Iku barang Mojokerto. Oh, Mojokerto. Ngeri, ngeri. Surabaya. Oh, Surabaya. Lho iki Pak E, Pak E Gebedono. Tapi ndi anu ne? Hah? Apa jenenge iku lho? Kancuse ndi iki? Ora ora, aku gak ngerti kok bakule. Carane ndi? Carane ngeduse aku gak ero. Terus iki tidak ora aku carane iki piye iki? Yo. Terus itu sabar. Sing kok ketekno kan lho. Sabar. Nek iso. Eh. Sok guys.